Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi dengan channel Anjar Subagio. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, silahkan klik tombol like, kemudian subscribe, dan juga bunyikan lonceng sehingga Anda akan mendapatkan notifikasi saat saya mengupload video selanjutnya. Untuk itu, selanjutnya silahkan menonton video saya sampai selesai. Terima kasih. Pandawa tata kati wisaya indriyaksa sara maruta pawana pana markana samirana lan warayang panca payu wisian magulingan limo Oh, telah berjalan-jalan iblis selamat. Layak to layak ngalah sawal ni panas. Ono manung selalu makui jantan porwangi mana Gus? Kau tak takon ni Gus? Tejo sulak sono. Ngarep jam beribang wayang aku yo le yo nang nyoli Gus. Kau kau ngaku. Buto tambuh marang aku balik. Ganti takon ganti dang kamu sopo percaya kamu. Waduh babu. Ditakon itu belakang itu kok barat. Soking keraton tri karto haran gue udah tiok kalau cengkong posponolo. Cengkong posponolo. Iya. Nanti lebih sebagus. Buri soking pelong kewanti Abimanyu kekasihku. Abimanyu. Yo ongko Wijaya. Parang setiamu Gus. Ojo tambuh marang lagu kumoro seminggiro bakal tak gawe liwat. Kutu Bali. Aweh mbacut, ora aweh mbacut. Ora ora kawar kenteng, ora ana janur kuning. Ndas toleng jenggelek, ndak sampar ndak sandung. Babu arep opo? Wani marang aku. Opo kang tak wedeni? Upa Pandhawa tata kanthi wisaya. Indriyaksa sara maruta. Pawana pana margana. Ngati-ati Gus. Lan pengen rambuh rangsang butuh rontok palemu kowe Gus.
Janjin orang ini, aduh yang, aduh yang, yang, yang. Geng nyolir prapoto epeng kalagar menguwuh mungsuh haminto lewen hanggrulir singo napto kati pagiun kayar sanu bro ora mati di tak belani co rojo satrio ono paran sapa jenengmu ah Abimanyu kuwi sapa Ditya sing ana bah belakno patine kancaku ah njaluk mati mboro maju glundungi dadi glepung ah was Yeah.
Ye! Lu, aduh yong. Ye! Ye! Aduh, aduh yong. Wah! Mentang gendim botepyo pintorinok mikading kaya kayu kumuning tipeng coco seruro rara manjing pakekesan ingkang darat prating lancaran lupas panah tan katon Ajang lokro yan-yan ngono yan-yan ngono jagung wae dhuwur nyambut gawe ra cemen Pengawan sur mlaku dhisik gak ngenteni digawe becik ora niten hiwe hayu Yeah!
Mamuk Suramurata Jayamurata. Mong semenangoh tanding karo Ndara Abimanyu ketaman gaman mung sak godhong pari gletak tanpa njaluk banyu. Ngendel-ndel nggih. Buta mati kok prekewu dadak nutupi rai barang iki. Prekewu karo sapa? Main-main. Kena ndekku dhewe. Weh lah kok saya mundak gede ndek kuwi. Bar keluar negeri kok saya kita oleh gliwu-gliwu. Temon jo karo sing ngopeni. Deh. Mundak 3 kilo. Kenyanti, Truk. Arep tak tawake sapa sing gelem maluku. Ya gegeden to. Weh, lah kancaku mati. Awo Surawrata Jayawrata Raja Satrio Jenewu Sopo Mamung Dibupuk Durung Mati Tanpa Anan. Awo Surawrata Jayawrata. Weh Buta Galiyuk. Galiyuk dengkulmu ku ya. Buta kaya ini kok Galiyuk. Ini ya beda karo adate kok iki mundak dhuwur iki. Saploke bandulan iki weh. Retok nduduti. Jenengmu sapa, Kang? Aku Petruk, kowe sapa? Aku Detya Kala Wiknya Panigasing Rikma. Wo, tukang cukur. Kowe aja wani karo aku lho, Kang. Apa galak? Weh, piye to? Aku nek yah niki galak-galake lho. Aja tau kowe mung manusa siji. Nek wanci yahene iki weh piye? Cakar warga yudan iki sak kualintek lho. Weh ngedan iki. Ayo. Kaya kide golek balung. Aduh galak ini. Kowe ning omah ya galak. Galak. Karo kancamu ya galak. Galak. Ning pasar ya galak. Galak. Jadi ditakoni, Kang. Perang kok jrigise. Karo bojomu ya galak. Ya iso galak ya iso ora ya. Ora mesti ya ngadang-ngadangi ya. Ya ber setahun sih ya. Iki selapan kok galak ya. Ya ben beneran sih. Butang kok galak. Kowe iki meneng ae to. Ngregeri wong nyambut gawe selak ora kuat. Perang kok cerigi saiki iki mangis aku iki sing buta sing ndi to iki. Ayo. Tanggal wong kereng. Kuwi bendho apa anake bendho kuwi? Wis pokoke gaman. Iki silian kok cerigi. Dengaren Bagong yo bendhone kok saya cilik kok saya susut iki. Ning nadyan cilik iso mateni buta ya wis kurup ndek Bagong kae mau dudu. Ngletak nganti mlowek. Go mulih. Nggo rabuk cengkeh. Arep mundhak wae iki ngregani ya mundhak ya wis tiwas. Hei la dalan. Ketiwasan dik rombongane dhewe mati kabeh. Nah, tes pundi to ka Mas? Wis ora ana sing urip siji sik. Kotang mundi. Dereng garing. Wae lah keparat. Wong meme kotang kok sanggon tenggon. Nganti kabur ditemu Hartono. Jerakan.
Thank you.